gede-gedene dosane wong haji wukuf nang Arafah nyangka lan nyana karo Gusti Allah nek dosane ora dingapura. Mani-mani gede-gedene dosane wong haji sing wukuf nang Arafah nyangka karo nyana marang Gusti Allah dosane ora dingapura. Dadi Paki Hasyim soho jamaah haji wukuf nang Arafah niki gede cilike setor dosa, setor dosa nih. Dan niki nggih, dadi ku dosa sing paling gede bagi wong haji wukuf nang Arafah nyangkalan nyana karo Gusti Allah nek dosane ora di ngapura. Dadi nang Arafah niku pada baik setor dosa, dosane di ngapura mudah sumrambah marinyong jenan kabeh melu di ngapura dosane. Allahumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdahu wa a'azza juddahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa 'ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim, Al-Hajju ashhurum ma'lumat, faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, wa ma taf'alu min khairi ya'lamhullah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Wa qala aidan, Al-Hujjaju wal-Umratu wafdullah, in sa'alu u'tu wa in da'au ujibu wa in angfa'u ukhlifa alaihim. Al-Hajjul Mabrur laisa lahu jaza'un illal jannah. Hadrotal kiram, barang alim, barang ulama, alladhinahu marasatul anbiya, linangkung wonten ngarsanipun al-mukarram simbah kiai Saifullah panjenipun, simbah kiai Nasuha panjenipun, simbah kiai Tefur ingkang tansah kita sedaya cadung donga soho barokah ngilmunipun. Tengriki niki kiai nipun menika kuwatah barokah kiai dongane mustajabah. Allahumma wonten ngarsanipun pejabat pemerintah utaminipun kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah kula hormati, pengurus NU Kecamatan Surubang ingkang sempat hadir alhamdulillah menika kathah ingkang hadir alhamdulillah, ingkang tansah minulya ingkang kinurmatan, linangkung wonten ngarsanipun al-mukarrom panjenenganipun Bapak Kiai Hasyim Dahri sak kula kebesaripun ingkang tansah kula hormati, hadirin awal hadirat tamu undangan sedaya mawon mboten kula wiji-wiji rahimakumullah. Sesarengan kita dari akan ang lembono meji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Bilih wonten kesempatan enjang menika kita sedaya saged sareng-sareng makempal kanthi kawontenanipun sehat wal afiat, mugi-mugi tansah betemang banget tambahing barokah. Allahumma shalawat soho salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarso junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasedaya umatipun mugi-mugi umat ingkang pikantuk syafaatipun minat dunya khusus benjing wonten ing dinten kiamat. Allahumma amin. Ingkang kaping 3 timbalanipun atur saking panjenenganipun Bapak Kiai Hasyim kapuri nderekaken acaranipun sepindah jenengan sedaya dipun suni doanipun. Maupun aturaken wong salangsul mugi-mugi panjenipun Bapak Kiai Hasyim sak mengke badhe nindaki rukun Islam ingkang kaping gasal rupinipun haji kalian garwo.
awit saking jengkar saking dalem dugi tujuan papan ingkang pun tuju makatil mukarromah wa madinatil munawwarah tansah wilujeng tanpa alangan sak tunggal menopo Allahumma saged nindakaken rukun menapa dene sunat-sunatipun haji kondur kanthi mbeto predikat haji hajjah mabrur lan mabruroh Allahumma kita sedoyo mangfaatane wong diundang nang gone wong ndongaaken melu wong arep mangkat haji niki melu uli barokah haji dengan dasar Allahumma gfir lil hajj wa liman istaghfaru lil hajj wong sing melu ndongaaken wong haji menika melu di ngapura dosane Allahumma nah, niki mun hadirin sedaya ingkang satuhu kinormatan Pakai Hasim niko badhe menyempurnakan bangunan rukun Islam ingkang gasal niki badhe pun sempurnakaken mangke carpun aturaken siji jidat rolat lukat matso maji siji syahadat niku ibarat pondasi salat niku saka gurune jidat rolat lukat telu zakat niku temboke puasa niku jendelane lan haji niku payone mugi panjenipun Baki Hasim sak mengkempun ngelampai coro umah wis ana payone niku sansoyo tambah kokoh sansoyo tambah kuat ngibadai tambah istiqomah Allahumma nggih pun hadirin sedaya ingkang satuhu kinormatan salajengipun lampah awit panjenipun Pak Kiai Hasim awit saking dalem sak mangke jengkar wonten mriku mboten namung niki murih ridone Gusti Allah pindah sing kaping kali di samping netepi rukun Islam nomor gangsal wong haji niku arep ngasuh luput selama urip sebab akdomu damban liman wakufa bingarofata yadunu anallah lam yang firlahu gede-gede ne dosane wong haji wukuf nang arofah nyangka lanyana karo Gusti Allah nek dosane ora di ngapura mani-mani gede-gede ne dosane wong haji sing wukuf nang Arafah nyangka karo nyana margo celo dosane ora di ngapura dadi Paki Hasim saha jamaah haji wukuf nang Arafah niki gede cilike setor dosa nggih dan niki nggih jadi ku dosa sing paling gede bagi wong haji wukuf nang Arafah nyangkalannya nakaro Gusti Allah nek dosane ora di ngapura jadi nang Arafah niku pada baik setor dosane di ngapura mudah sumrambah marinyong jenan kabeh melu di ngapura dosane Allahumma nggih pun bab menika sing ajeng kula aturaken berdasarkan satu ayat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nasi hijjul baiti man istatua ilaihi sabila sing pertama kali dibangun nangaring alam jagat niki sadurunge jagat niki dadi sing digawe karo Gusti Allah niku barang-barang samu barang sing nang dhuwur napa rupinipun swarga sawise Allah gawe swarga Allah gawe makhluk jenengane malaikat gawe ngaras bare kursi Allah terus gawe baitil makmur singgo tawaf malaikat
swarga, ngaras, kursi, malaikat, baitil, makmur. Sawise Gusti Allah gawe samu barang sing nang dhuwur, Allah gawe bangunan bangun sing pertama kali digawe karo Allah nang ari ngalam jagat iki niku Ka'bah. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah. Ka'bah ya gue hamparan jagat sing pertama kali digawe karo Gusti. Dunya urungan nak Ka'bah niki sing pertama kali digawe karo Gusti Allah. Sawise Ka'bah digawe karo Gusti Allah nang pusreng jagat niki urungan makhluk Nabi Adam dereng dadi urung digawe karo Gusti Allah, sing tawaf nang ngaring Ka'bah niku malaikat. Sawise malaikat tawaf nang Ka'bah, Allah bene gawe Nabi Adam lan Siti Hawa. Nabi Adam karo Siti Hawa haji. Hajine Nabi Adam karo Siti Hawa namung tawaf. Ditemoni karo malaikat, "Ya Adam, ya Hawa, biruhajaka inni qad atufu bi hadzal bait qablaka bi alfai ngamin." Hei Adam, hei Hawa, sampean uli haji bagusono. Aku uli tawaf nang iki Ka'bah. Sadurunge sampean haji iki, aku uli tawaf uwis 2000 tahun. Dadi Ka'bah dadi tekan Nabi Adam, Ka'bah umure dunya iki uwis pirang iki? 2000 tahun. Terus niki Ka'bah. Terus salajengipun mangke larikanipun barang Ka'bah wis dadi Nabi Adam haji. Hajine Nabi Adam namung tawaf dereng ngoten sangi, dereng. Barang pun ngaten Adam, Idris, Nuh. Nang jaman sugengipun Kanjeng Nabi Nuh niki ana banjir bandang, sengalam jagat niki banjir kabeh. Akhiripun Ka'bah niku tertutup kalian lumpur. Jenengan pirsani sing wis padha tekan ngana, posisi Ka'bah niku diapit kalian pegunungan. Barang Ka'bah ketutup lumpur nang jaman sugenge banjir bandange Nabi Nuh, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh tekan Kanjeng Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi Ibrahim pada waktu itu sing pertama kali membangun Ka'bah sawise anane banjir bandange Nabi Nuh. Nabi Ibrahim niku setunggalipun nabi, niku bahasa Ibrahim niku bahasa kali abun rohimun, abun bapak, rohimun welas asih, artine bapak sing saking lomane. Sodakoe sewu wedhus, 300 jaran, 100 onta, tapi urung duwe anak. Wong omong gelem dadi donga, urung sepira. Sewu wedhus, 300 jaran, 100 onta, aku urung duwe anak. Mbok besuk nyong duwe anak, kok Gusti Allah perintah kon nyembelih tek kurban go. Disembelih. Niku omong dadi donga. Pada waktu itu garwanipun Dewi Saroh. Dewi Saroh wis umur 90 tahun, dereng kagungan putra, matur karo bapake. Sewu, Pak. Iya. Badhe matur. Ngomong apa? Kalau niki kan pun 90 tahun. Iya, terus? Ketengalipun mboten gadah putra. Ora di anak. Nggih. Lah terus kula mboten gadah putra, bapak nek arep rabi maning nyumanggaaken. Wis tumun wong Sidarjo perintah sing lanang bojo maning. Wis, lah aku nek kon bojo maning sik karo sapa? Nggih kali pembantune sing endep ireng. Kerem pembantune jare sing endep ireng. Jenengane Dewi Hajar, Dewi Hajar.
Akhiripun kromo nuruti atur pangandikan garwa sepuh kromo malih kalian Dewi Hajar dari kulit golongan kulit hitam. Mulai diaturakan endep jere ireng ireng tur. Iya. Jadi wong lanang sing bojone endep karo ireng yang derek Nabi Ibrahim. Niku malah gelemanakan. Nggih, akhire pun barang Kanjeng Nabi Ibrahim gadah garwa 6. Yang kedua asmanipun Dewi Hajar, menika secara naluri ngakal wong niku nek duwe bojo seumah didadekaken siji niki kurang prayogi. Akhiripun Dewi Hajar digawekaken dalem nang di fil wadil muqaddasi tua nang pereng gunung tandus watu item suket beora tukul. Masya Allah bu, kira-kira rikan duwe anak dirabi karobong digawekaken umah nang perenggang gunung tandus watu item suket beora tukul pangan beora nanah, kira-kira rikan. Masya Allah, ajane akeh 100% raudih lah. Dan niki akhiripun barang wis fil badil muqaddas tua nang pereng gunung tandus watu item suket beradukul Nabi Ibrahim nyuwun karo Allah supaya diparingi putra. Rabbi habli minas solihin, Gusti mugi panjenengan paring dateng kula putra utawi anak ingkang sol leh. Ora let suwe mboten sawetawis dangu Nabi Ibrahim donga dikabulaken karo Gusti Allah. Niki didasaripun wa basyarnahu bi gulamin khalim wa basyarnahu mongko nuli bebungah ingsun Allah ingkang jeneng Nabi bihulamin, Nabi Ibrahim maksudnya bihulamin kelawan anak lanang halim bin kang aris ganteng bagus. Sarang kene sing wonten mulai kerasa ndang kaya lemes banget. Jadi terus munyel-munyel dan sebagainya. Bis kerika akhiripun Dewi Hajar hamil. Wancinipun babaraken, wancinipun miosipun sang jabang bayi ripun mangke Kanjeng Nabi Ismail. Mista komongaken nang pereng gunung tandus watu item Kanjeng Nabi Ismail mios ora nana banyu. Akhiripun Dewi Hajar ngoleti banyu wong sebab anak bayi lah lahir. Dari Bukit Sofa ke Marwah ora nana banyu, kes Marwah meng Sofa urung nemu banyu, lari-lari kecil sampai 7 kali Sofa Marwah, Marwah Sofa sampai 7 kali akhire urung nemu banyu didadekaken rukune haji. Niki lari-lari kecil dari Sofa ke Marwah panjenepun Dewi Hajar didadekaken rukun haji jenengane Sa'i. Wis ketemu Ka'bah terus anane Sa'i. Barang wis Dewi Hajar medek menganak lanang bayi abang sukunipun sikile gejol-gejol nang watu item. Kersane Gusti Allah watu item niku dekok jeronin niku metu banyu nem bludak-bludak barang bludak-bludak. Dewi Hajar ngendika zami aja bludak-bludak kumpul sumur niku terkenal jenengane sumur zam-zam. Yes, terus Ka'bah Sangi sumur zam-zam. Barang wis Kanjeng Nabi Ismail sawetawis ageng umur 11 tahun Nabi Ibrahim ditimbali karo Allah. Inni ara fil manami adni adbahu kafandur madha taro
Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fandur madza tara. Qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insya Allahu minas sabirin. Ger anakku lanang nang tanggal bolu besar, ngimpi nang tanggal bolu besar malam. Ger, aku mau bengi ngimpi nek aku kon nyembelih kowe. Emut-emut mau ngarep jujule omong dadi donga. Kepriye pendapatmu nek aku mambengi di lewat impen kon nyembelih kowe? Jawabe Kanjeng Nabi Ismail, Pak, nek pancen meniku kersanipun Allah kulo kedadipun meragat, kulo siap insya Allah kulo sabar. Nabi Ibrahim matur karo ibune, Bu. Priye, Pak? Aku mambengi ngimpi. Ngimpi apa? Aku kenyembelih anakmu lanang Ismail, kenyembelih. Ngimpi kan pernah telu, Pak. Ngimpi pernah telu? Iya. Kang setan, kang malaikat, kang Gusti Allah, mikir. Impen ki warna telu, apa impen kang setan, apa kang malaikat, apa kang Gusti? Mikir-mikir. Mikir bahasa Arabe tarawa, mudo nang tanggal bodu disunataken puasa tarwiyah. Ki sejarah. Barang malam sangang ngimpi maning, he Ibrahim, nadarmu lakonono sembelen anakmu. Esok-esok ngomong maning karo Kanjeng Nabi, karo ibune maksudnya Kanjeng Nabi Ibrahim matur karo ibune, Bu. Kepriye, Pak? Aku mambengi ngimpi maning. Padha apa ora? Padha karo sing wingi. Berarti impen jelas ya Pak kang Gusti Allah. Jelas genah kowe impen kang Gusti Allah. Ngerti nek impen ki kang Gusti Allah, ngerti bahasa Arabe ngarofa mulo nang tanggal sanga bulan besar disunataken puasa ngarofa. Berarti ya disembelih. Lha sithik lho mung dhewe Gusti Allah. Lha Bapak ni arep nyembelih nang ndi? Ditakokaken dhe arep nyembelih nang ndi? Nang sanding watu gedhe. Wis iki arep disembelih anakmu Ismail pacakono edusono sing bagus klambine wong arep disuwanaken karo Gusti Allah dipacaki. Estu. Nabi Ismail pun siap kaya wedhus sing arep disembelih. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu ayya Ibrahim qad sadaqta ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin. Sebangsane piantun ageng kekalih Nabi Ibrahim lan Kanjeng Nabi Ismail wis siap, peso wis disiapaken, pipine Kanjeng Nabi Ismail wis ditemplekaken nang lemah, niki setan uding goda men aja didajis aja disembelih. Nabi Ibrahim ditekani karo setan, ya Ibrahim anak lanang siji arep disembelih opo yo ora iman. Nabi Ibrahim ngendika, ora iki dawuh Gusti Allah. Setan teka mengaring ibu Sarah, Bu, kaya anak lanang ganteng banget cici pisan ganteng pisan apa rawa eman reman eman ongkir dawe Gusti Allah. Setan kontal. Akhiripun setan teka mengkanjeng Nabi Ismail karepe men aja gelem disembelih. Barang wis tek setan teka mengkanjeng Nabi Ismail urung sida ngomong nang Kanjeng Nabi Ismail nyekel watu matane setan dibalang, barang dibalang kena matane sing tengen. Iki jenengane terjadi nembalang jomrok. Ka'bah sangi sumur jam-jam balang jomrok.
Dilalah kersane Allah, setan dibalang karo Kanjeng Nabi Ismail kena matane sing tengen. Dadi turunane setan tekan dina kiamat picek mata sing tengen. Mulane nek ana wong kesetanan ora nengen ngibe. Termasuk wit sing mendemi mubenge ya ngiwengan ati liki wit gadung. Niki wis niki terjadine mbalang jum jumroh. Barang pun Kanjeng Nabi Ismail pasrah, Nabi Ibrahim kumpandel pasrah karo Gusti Allah, peso sing landhep banget siap ditamakaken menggulune Kanjeng Nabi Ismail. Barang ditamakaken niki gulune Ismail sing saking empuke, peso saking landhepe, kersane Allah mboten pasah, mboten mempan. Malaikat Jibril sing nang ngaras ngendika dawuh takbir gumun karo Kanjeng Nabi Ibrahim lan Ismail anggenipun taat. Malaikat Jibril takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tamakaken pisan maning ora pasah. Kanjeng Nabi Ibrahim ngadeg, la ilaha illallah wallahu akbar. Ditamakaken pisan maning ora pasah. Kanjeng Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi Ismail tangi menyat ngendika, Allahu akbar walillahil hamd. Dadi takbir telu asale kang malaikat Jibril, Kanjeng Nabi Ibrahim lan Kanjeng Nabi Ismail. Ora sida disembelih pesone wong ora sabetaken watu gedhe jret sigar dadi loro. He peso, kenang apa sampean kok ora gelem nugel gulune Ismail sing empuk? Kenang apa bisa nyigar watu? Peson jawab, biidnillah, kelawan idine Gusti Allah, kula ora diijini lan kula ora diridoni nek nugel gulu, tapi nyong diridoni nyigar watu. Watu niku sing jenenge Hijir Ismail. Nilene salat nang Hijir Ismail, nek jenengan paringo monggo sehat berkas waras dohir batin, bisa mlebu mang Hijir Ismail derajate pada karo salat nang jero Ka'bah. Amin Allahumma. Ya mulo urung tekan kanan nang kenes pirang-pirang ilmu diwehaken bali aja ngantek getun. Wis tekan kana sangune akeh wektune diwehi suwe bali aja ngantek getun. Diusahakna mbok rapet kaya apa nang Hijir Ismail, urung kecandak awan wengi, urung kecandak mesti golek islae bisa ngantek salat nang Hijir Ismail. Wong bisa salat nang Hijir Ismail padha karo ibadah salat nang jero Ka'bah. Bun, ya mikis ketemu Hijir Ismail. Barang wis kemiki Kanjeng Nabi Ismail umur pira? 11 tahun. Kemiki ketemu Ka'bah sangi sumur Zamzam mbalang. Terus apa miki? Hijir Ismail padun Ka'bah. Umur 11 tahun. Kanjeng Nabi Ibrahim umur 12 tahun. Kanjeng Nabi Ismail umur 12 tahun, Nabi Ibrahim ditimbali karo Allah, ya Ibrahim bangunen Ka'bah. Yang wis ngomong bangun nang Arab, sing bangun Ka'bah gue Nabi Ibrahim. Gusti, kula kapurih bangun Ka'bah. Meniko Ka'bah wonten pundi Gusti? Nabi Ibrahim karo Kanjeng Nabi Ismail salat cekap sujud. Barang cekap sujud akhirnya pun ora let suwe kang sanding mriku sing sujud niku medal cahaya nur, cahaya yang amat terang sekang jero bumi. Hadza Ka'bah, iki Ka'bah, iki Ka'bah, iki Ka'bah. Akhirnya pun Kanjeng Nabi Ibrahim bangun bar ketutup lumpur zaman banjir bandangan Nabi, direwangi karo anak lanang Ismail
Kanjeng Nabi Ibrahim ngersakaken bangun mengdhuwur bancikan watu-watune ya mengdhuwur. Kanjeng Nabi Ibrahim ngersakaken medun watune ya medun, ngantek watune niku nepak tepake Nabi Ibrahim diarani Maqom Ibrahim. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sapa melebu ngono alias jenengan mau tak aturakan melebu nangar hijir ibangin derajat pada karung ibadah yang darau kabah kana amina selamat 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 Allahumma ya bun miki barang wis dari kabah wis dibangun kamu nasin ketinggalan siji Kanjeng Nabi Ismail ora sida disembelih pedus kibas kang surga dunakan karo Allah gantine Kanjeng Nabi Ismail minongko wedus kibas saking putranipun Nabi Adam gantine wedus gantine Kanjeng Nabi ganti wedus watarukna alaihi fil akhirin ditinggal karo wong akhir tekan Kanjeng Nabi tekan umat Kanjeng Nabi mulang nyonjenan kabeh sing wis padha mampu konindakaken kurban ngencing wonten sak lebetipun bulan besar. Nuwun sewu ya.